Utsa niki katelah sinden juara satu nasional tingkatipun nasional ya ndak ya pangastunipun nadyan wujud temo ngapaksi kamera fokus anakmu piro to mbak? anak kula 6 akeh men oke nek 6 ki bapake piro? 9 piye terusan anak bapake sapa? Anak kok ngantek 6 ya Pak kuwi nek gawe tenger ngono piye ya Pak? ya takono kono lho tenger iki timbange kopake iki bodho cemburu ya ta kopake nesu mula jenenge tak padake anak 6 jenenge padha sapa kuwi? tak jenenge Pi kabeh yen wancine tansah dieling kur sancine padha nindakake atur sumana wayahe sembayang natame wajib dawuhe pangeran salat ati seneng banget aku Mas Gareng kuwi manjalmo oh iya aku tak manjalmo sih aku seneng karo Kang Mas siji iki jan biyayine endengan tur ya saiki uripe saya mapan gitu Mas Gareng amin tenan kok entengan no ngawayu mung cilik dadi ya tur nggih panjenengan saniki ya duwe usaha saliyane Gareng wong masa depan Gareng tua iki ya urung karuan payu ya kurang-kurang burung payu mula terus disangkani bab ekonomi panjenengan sakniki pun damel kos-kosan gitu. Wah, lah yo saiki ngedeki karo pacangamu sik mbok gandhen. Bu, aku nyawang mbok gandhen ki wiwit aku iji cilik, iji SMP nderek Kang Masku Suwargi Masleng. Nggih. Nganti sakjane kok sasat renek bedane ya Mas Gareng. Oh, awet enom, awet sehat iki. Mbok ditakoni jamune apa? Jamune sapa? Cah nom-nom. Jamune cah nom. Jamune cah nom-nom. Kok jamune sapa? Jamune apa? Jamune sing enom tegese iki umpama godhong-godhongan sing enom. Kulupan. Nggih. Umpama kambil ya degan kambil sing enom. Lah sing mbok seneng iki sing nom apa sing tuwa? Biasane nek bangsane panganan, bangsane buah ngono. Ya sing tuwa to. Sing tuwa. Sing tuwa ki genah mateng, genah legi. Oh, kuwi nek buah. Lah saiki nek jangan bung, kowe pengen sing tuwa. Sempal cangkemmu. Pireng. Komentarmu pireng? Lah nek jangan bung goleki sing tuwa lah ya orine to Pak lah ya. Lah jarene pengen barongane to ya. Jangane pengen sing tuwa. Ya ora kabeh ning ya nek kese iki nek buah-buahan iki pancen ngono kuwi, ora kok kabeh. Wong kok senengane. Ngono ki alon-alon didadak wae.
Kudu nek wis para eruk keten iki ya, Pak. Para esuk. Apa jenenge? Para eruk. Apa Para saya? eruk. Para eruk. Bahasane niki ngoten. Panjenengan gandeng kali Mbak Gandeng iki pirang tahun? Sebelum Masehi pun gandeng. Wah. Di zaman anu to. Sejak 1918 berdiri dadi pun ngayer banget, Pak. Pun dangu sanget ning kula tetep istiqomah, tetep setia, ora gonta-ganti pacangan. Nggih, Mbak Gandeng niku. Pokoke nek ra kula nek ra karo kene ya ora, kene ra karo aku ya ora. Ya ora mesti aku sok karo kamu. Wor-woran upama aku ra kabesik ngono tenan meteng aku tenan. Omonganmu aku ya ora tegel ndar mbokku dhewe. Apa ya enek. Allah. Sok wong iki nek ngerti Joko Loro niki ya ngerti lelageane iki to. Tenan. Jaman rekoso mbiyen iki Mas Gareng durung di apa-apa ya to. Angger lungan ki mesti bareng karo Mbok Gandeng wong Kula biyen iki. nunut mobil. Nah, nunut mobile. Ya Kok gini. terus ben dadi leren ki ngopo kok ora melu? Lah pripun kula nunut niku sing berkorban akeh malah kula ya, Pak. Ya genah, aja nek nunut lak ya bensin iya. Lho, piye saiki? Dinunuti teko Klaten ki ya 200 mesti ya, Pak. Lho. Kok kebangetan Mbok Gandeng kok jaluki 200.000. Angger teko ngepom reka-reka turu ya, Pak niku, Pak. Ya genah. Ha wong ndek iki lho, kowe 600 sik kurang. Lho. Kok ngantek akeh men? Lho lah ngawal ping 6. Lambemu atau apuk. Aku wae krane. Kaya ngono aja. Nek jenenge lungguh jejer wong loro perjalanan jauh keturun lho, Tur Pak. bar wayangan rak mripate ngantuk upama mestakane Mas Gareng langsung mak teklu senden ning nggon pundake Mbok Gandeng ki ya wis wajar to. Aku lho nek turu lak tengen jog mburi kali senden ngene kok lho, Pak, tempat duduk ngoten. Lah jenenge wong ora sadar kaya mesti plek. Lah kok diitung pengen 6 bayar 600, Pak. Ya genah no padake plak-plek plak-plek. Kowe penak aku lir koso. Lah kok ya gelem. Lho keadaan no, Mas. Ning kula niku nadyanto nek melu mriku bensine mbayari. Ning kula diperlakukan istimewa, Pak. Ya genah nenek munggah motor ya tau munggah mobil tak bukake lawang. Kok medun ya tak bukake meneh. Lho, kurang piye saiki? Mergo lawange iki ora iso dibuka, Pak. Dadi Nganggo engsel. nganggo keper niku lho, Pak. Iya. Lumayan nek di Zaman rekoso ki. Wong nggih mobil anyar riyen, Pak. Napa niku? Cherry tahun 85. Sing moto Bagong niku? Nggih, moto Bagong. Wah, angger dikas malah mundur niku, Pak. Pengak nggih anu Pak sejarah nih kali. Sejarah lah nggawa Cherry neng Magetan. Lah mbok teko Gondosuli mundur. Montore kuwi. Lah kok sopire koclok? Lah pripun? Lah niku enten tulisan jalan nanjak ganti gigi 1 ngoten. Lah montore dibongkar teng mriku Pak karo sopire. Lah wong gigi 1 ki karepe ki lak sing ngono kae lho sing pentolane diceketem ngene ngono kae. Persnel. Pentolan kaya ngono kok pentolan iki. Gagang personel. Nah ngono kae. Nek ora ngerti ngene iki tekono Wida iki lho apal ngene iki apa. Kuwi soalnya kan kemana-mana nyetir dhewe ngono. Ngene iki apa jenenge Wida? Ngene iki lho sing mentol terus cek terus ngene iki lho apa dah? Kuwi gagang personel. Nek Wida ki ora anu kok ora dipindah-pindah. Kuwi langsung mak gelek ngono tok terus digoceki terus soalnya apa? Kok sik to? Aja do dipikiran elek. Soalnya apa mobil Wida kuwi metik. Oh, metik. Lho, dadi mak gelek ngono tok iki mun digoncali tok iki wis pindah dhewe. aku mudeng aku. Piye? Metik sing nengker ngono ki mungkin ki mau di ngono tok ngono diumet ngene ki tok. Oh, metik dadi ora bola-bali ngene. Ora no, Iso disambi turu ya, Pak. Nek manual ki 1, 2 kuwi dadak obah. Nek ora diobahke engko ya kecepatane kan ya berubah to, ora berubah to. Kan kuwi tanpa mancat. Nek metik rak mung kelek notok digondeli terus tekan wes tekan tujuane wis. Lah nek mobilku beda nggonku lak nganggo didemok ngene nganggo dipancal ngono. Ngono, kadang ngono ora iso munggah. No, anggere dienggo tanjakan iki temperature gak iso munggah. Apa? Temperatur utawa suhu. Jenengan anu Pak, jenengan no. Harmonimu apa Yang ngomong? ketika di Pak napa? Temperatur. Lah jelas kan enggak. Apa jenenge Aduh Gusti. temperatur. Lah, Nah, temperatur. ngono kuwi kok iso
Kok nggon ngendi-ngendi. Tempe. Nyebut ki engko anu ndak dioleske temperatur ki engko malah niku. Pelok barang, ayo aku nyuwun suarane Genduk Umi luwih dhisik. Monggo, jemeneng Nduk Cahayu. Mentaraman para kanca. Yo. Kali gegojekan kalian Mbah Gareng kali Mbah Mbok Enggaden kita. Niku sak Mbah panjenengan lho. Mbah. Nggih, sak mbahe, Nduk. Nggih, Mbah Gareng, iki Mbah Ganden. Nggih, bathuke teh apik yo. Nonong yo ora yo nonong. Kuwi nek katuranggane manungsa pripun Mas Gareng? Mang Condro Mas. Lho ngeten iki katuranggan sing digoleki kaum lelaki nggih ngeten iki. Wah, iki. Jadi ora sarwa punjul ning pas. Oh. Dedeg piadeg ya ora dhuwur banget ning pas. Ya dadi kaya apa mau bathuk. Bathuk iki kaya nono. Pasti ya ngene iki kecat. Pas wis to iki pas iki pomo buah iki ora usah dadak ngonceki langsung lep ngono wae. Pas. Lah nek buah-buah rambutan ya keri ya, Nduk. Nek carane buah napa niku Mas Gareng? Ngeten iki umpami buah anu Pak niki. Wah elok niki. Napa? Apel Malang. Apel Malang. Pak kulitane halus. Nggih. Nek pun dipangan pure vitamine luar biasa. Kuwi nek mbok anu Mbak Umi nek Mbak Uca. Utsa gandeng cilik niki pisang Pak. Pisang sing weton Klaten. Napa niku namine? Pisang rojo. Pisang rojo. Nggih. Wah, lah iki bojone tukang son niki melon. Melon. Anggere disigar langsung nyunyur. Mbak Ida niki nek buah napa? Stroberi. Wah iya. Meletung cilik. Terus iya. Mbak Wida. Wida iki buah apa iki? Semangka. Semangka sing kuning kaya tanpa biji. Duduh kaya. Ya. Wah, jan disigar banyune pirang-pirang. Dhewe nika apa? Bligo. Wah. Ora ning ngajengan. Dinggo ayen iki lho, napa sing dikolake apa kae? Sing dikolak Walok. Nek mbok Enggaden Mas, nek mbok Enggaden. Pace. Pace. Kok siang kena nggo jamu lho padake. Getir iya, kecing iya, melenyek iya, wis komplit niku. Nek mau anu tumpakan. Hah? Nek Umi iki apa nek cara tumpakan apa? Kendaraan. Oh, nek ngeten iki cekli metik, Pak, metik. Sepeda listrik. Lah sing rane suarane langsung ngidir. Wah, you win fly ya. Ngerti-ngerti tekan ngarep omah kula nuwun. Nek kae Mbak Ida. Oke men to Pak. Ora kok Mbak Ida kae apa nek carane pit? Mbak Ida ngeten niki anu Pak, niki vario. Cepat sampai tujuan. Nek mbok Enggaden. Aku teruk nado. Tornado. Suzuki Tornado. Munimu kleru ya cerot. Teruk nado. Alah apa ora beneran. Nek wae sarung jagung pundutan monggo buka saking Bonang Cok. Yo Budi niki. Ya monggo.
genduk Umi Hafifah mung sak sarung jagung ewadene dimirengke jaman now ki wah nyenengke ya Mas Gareng. Nggih. Mongko niki ugi dawuh saking Bude nggih. Nggih, Dewarsiti kula mau ngersaken sarung jagung. Pas banget nih sing nembangke ya Mbak Umi. Nggih, nggih. Jan suarane apik. Nggih. Cahaya ayu. Sekolah neng isi Surakarta. Nggih. Anakmu ya ngene iki anakmu. Nah aku ya cekli ngene iki. Padahal sing nomor 3 ya sak baraan iki. Anakmu pira to, Mbak? Nak kula 6. 6. Akeh men. Oke, Pak. Nek 6 ki bapake pira? 9. Piye terusan anak Bapake sapa? Lho, Malah kepunjulan karo lho anak. lah kandhani kowe ora ngerti to Pak sing nomor 7 ngerti apa ora? Bapake nomor 7 ya nek. Enak. Sing endi? Mas Tara. Tara ta? Tara ki ya urun to. Lho, kuwi malah sregep-sregep ya. Oh. Kowe kok malah ngungkuli Pak Dele ya. Anak kok ngantek 6 ya, Pak. Nggih. Kuwi nek gawe tenger ngono piye ya, Pak? Ya Ya ora. takon ana kono. Lho, tenger iki timbange kok Pak iki bodho cemburu ya ta. Kok Pak nesu, mula jenenge tak padake. Anak 6 jenenge padha. Padha. Sopo kuwi? Tak jenengke PI. PI kabeh. PI kabeh. PI kabeh, Pak. Ya mung sing nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6 ngono kuwi. Oh, nek nyeluk nomor 1? Ya GPI to. Oh, GPI iki dadi PI nomor 1. Oh, GPI. Sing nomor 2? Ya ro PI. Dadi nomor 3 lu PI. Iya. Nomor 4 PI. 4 PI. Nomor 5? Ya mau PI. Lah sing nomor 6? Sing nomor 6. Oh, Pak lah kae Pak ngomong dhewe lho Pak. Kae Pak sing nomor 6 ya kae ning kono kae. Lha muni piye? Siapa? Ora ngakoni karo anake lho, Kang. Sajake. Banter dhewe nembe. Kok malah genake. Jenenge Karya Lecek. Karya lecek. Oh, alah. Tenang kok. Sehat selalu ya Mbak Ganden ya. Amin ya Sehat, Allah Pak. amin. Wah, panjenengan iki panjen wis kondang kaloka kok. Wah, tenan iki masyarakat mriki niku remen panjenengan sami Ya, kersa rawuh amin. mriki niku jan remen sanget. Lah, lagi teko do dipotoni wah njaluk foto padane ngomahe doyak-oyak mendring lah. Bareng kowe do njaluk foto. Bareng sing mlebu kula diring hansip. Wah, sing muni malinge kecekel. Sia-sia. Utsa, sebenang Dek. Mangga. Kene Cahayu, Nduk Utsa. Solomon sinten mau, Pak? Pripun? Utsa Solo Salome. Aja dikejogel. Wah, Salome. Salome, Pak. Salome aja. Lah Ora. napa? Salome iki satu lubang rame-rame. Tidak boleh. No. Oh, tidak. No. Cahayu ayu kok Itu Salome. maksudnya lubang apa, Tante? Hah? Lubang ilmu pengetahuan. Ya, ngono lho. Ngopi karep. Tidak. Tentu tidak. No. Aku wingi ketemu sing tak tresnani. Sebenang. Hidup semana
mau ya salah satu lelagon anggitane Roko Mas Haji Anom Surata. Nggih. Didonga Mas Haji diparingi sehat ya Mas Gareng. Amin. Amin, ya Sang maestro kita J. Bapak Haji Anom Surata awet gagah, Nggih. awet nunggoni putra lan Amin, ya Allah. wayah-wayah. Amin, ya Allah. Sehat, Amin, sehat, amin, sehat, amin, sehat. amin, ya Allah. Amin, amin. Amin. Pokoknya aku mulai seneng banget saiki kabeh padha semeleh rasane gitu. Pun pokoknya sehat ya Pak semuanya. Nggih, Amin. amin. Heeh. Nduk Utsa. Dalem. Nyuwun dawuh Bapak. Nggih. Ngersake tembang nopo? Nek urung jenang gula ki urung marem aku kok. Pelok barang meleh. Nggih, iki nembe Eh. banjaran pelok barang. Nggih, Ah, iya. banjaran pelok barang. Ah. Matur nuwun. Yo diaturake. Nek nek usah urung bawa ki urung lega kok Mas. Nggih, wong Heeh. Utsa niki katelah sinden juara satu Nasional. nasional, tingkatipun nasional. Iya Nduk ya. Pangestunipun Adi. Ngono e syukuran ya ora dijak bapakne kok ngono. Juara Seneng karo satu. pacare ae. Juara Wis. satu. Yen tenan. Ah wis. Iya. Reng. Hmm. Ning awakmu Pakde. Mau ki pas nyanyi, mengke kelas jari nggih bulik. Lek Ya Nduk, bapakne kaya ngapa? Tekan kene sing ora ketemu kok jebul jerawate akeh sajake lagi berai. Ya Nduk. Halo. Nano. luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Utsa ki melu BG Group nalika iji ajaran kok Mas Gareng. Nggih, nggih. Nggih. Jadi BG Group itu adalah rumahmu, Nduk. Nggih, Pak. Awit kula dereng ngertos anu sakniki pun ngertos anu. Ngantos dianu. Lah iya. Kawit digenahke, Reng, kowe iki digenahke. urung ngerti anu ki tegese Urung urung ngerti tau anu. kenal. Maksudnya niku lho tembang-tembang langgam kan Terus disinau Mas Bontot dadi pinter. Oh, dadi terus wis ngerti anu nggone bontot. lagu-lagu Lah iya, baru, lagu-lagu Pak. Iya. Sajake ngilmune Mas Bontot wis disinau tenan karo genduk Anu Utsa. nggone ngono bontot terus. wis mbok cecep tenan berarti. Napa? Ngilmune. Iki kita bicara masalah ilmu. Mula makasih dulu ya Mbak Utsa kali Mas Bontot. Makasih ya Mas. Oh, Ngono. ngoten makasih nggih Mas Bontot. Sampun ngajari Utsa. Lah, iki sesuk tak ketok tak lebokke TikTok men viral. Kelakon ana wong duel gara-gara Wulandari sesuk. Ayo. Yen angel Nano. tan kena numbas Iya, Mbak-mbakan. Rob. Ratno Karo Pak D Setia Utara ki ya.
Ayo, buka celuk, Nduk. Ya. Alhamdulillah matur nuwun Nduk Utsa. Jangan sampai menyerah untuk belajar. Nggih, Bapak. Meskipun sudah juara tetap belajar. Nganggo ilmu pari, saya isi, saya ngrunduk, saya anu rendah. Ya, Nggih, pangestunipun Bapak. Oke. Ya. Menika wonten pundutan Mas Gareng. Dawuh Pak E. Saking Pak Lurah Wadung Getas nyuwun lagu Pupusin Nelongso. Pak Goro-goro. Pak Raden sinten? Pak Lurah Wadung Getas. Oh, Pak Lurah. Nggih, wong remen kali panjenengan dadi ya. Mas Damar Sasongko ngersakaken podang kuning, tetep Mbak Wida. Oh nggih. Wah, iya Wid. Jumeneng Mbak Wida. Ya, elok. Aduh. Mbak Wida lagunipun podang kuning. Oke. Podang kuning ya, Nduk. Nah, menika nggih ya bawa nggih Mbak Wida. Nano. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Kamera fokus ke wajahnya Mbak Wida di anu. Zoom. Gareng. Di shoot anu khususnya jenenge apa di? Di zoom. Di zoom 2000 kali. Kok disun sapa le muni disun mau? Oh, le tukang miru. Wah, salah. Disu main dipoto, kok fotone disetorke ning HP ku, nek ora tenan. Ya, yuk. Ya.
Almos, cetakno nek Mas Almos. Dicedak kene. Kempulane eneng no. Pasukan bubrah. Yuk. Nek kurang cedak kuwi kamerane dinunulke ngono ya Mas. Nano. Alus manis nang panjenengan entuk penggemar anyar. Enten melih, Pak. Asmane Satrio Marlis Saputra. Saking Pekanbaru. Salam budaya, salam rahayu, salam kagem Mbak Wida nggih, Pak. Kok ya ngerti-ngerti nomorku iki lho. Iya ta. Ha iya ta. Gek kono kula itu dadi ngerti nomere Mbak Wida. Ha iya. Gek maklare Pak iki. Asem iki. Padake apapun lho. Wong maklar seduluran kok. Oh nggih. Yo. Nano. Ibu bunga Ya Bu, kowe iso ayo Bu iso nirokke suarane Wida iki mau bayar aku sesuk pen. Angel aku ngrungokke ora iso kok jemene. Ngrungokke ora iso kupingku keter. Ngrungokke ora iso budhek kok piye. Ha iya. Mas Tato ngantek direwangi potong ngarep petuk Mbak Wida lho ya. Aja muni Mbak Wida, Bu Sinta cemburu lho. Ya. Nyanding bisa dadi tombo buka celuk Mbak, monggo bayang apa?
Wah, jan. Kuwi malah ngono kuwi wis Padune iki Mas Gareng iki, Mbok. Ngopo? Kesempatan. Reng. genane arepe Apa, difoto dikirim barang aku Iki nyelo-nyelo. dia WA ro aku lho, Reng. Apa? Pak carane mboten ngoten niku. Iya. Pupus sing nelongso Mas Gareng. Oke. Sampeyan milih Mas, iki ana Mbak Ida, ana Mbak Winanti, ana Bu Sinta. Kula spesialis kalih Sinten? Anu ki lho sing pinggir dhewe kaya buta pinggiran ki lho. pun kula Sapa Reng? Sampeyan tak weni kemenangan. Sapa Mas Reng? Cik lu cek Sinta. Sinta wae. Dina. Tepuk tangan untuk Bu Sinta ayo. Andani caki jogete ya pinter. Sok neh kene joget apa kaya mau ke aja ngono kae. Ya, lho Tapi piye? ya to, Mbok. Masa aku dene ngene ngono lho, ngene terus ngene bos. Aduh. Kuwi kowe, Mbak. Wong ngene ngono aku Sing ngajari Budi. Oh, ngono. Ngene kok terus ngene. Sing ngajari Budi. Mbok ya aku diajari. Ah, Anu we, lagu lawase ya. napa, Pak? Cintaku hanya kamu. Ngono wis seneng. Oke. Kita ke anu kirime kanggo tukang-tukang son semuanya. Matur nuwun nggih Mas Son niki lagune panjenengan loro tak pending sik. Ha iya, sesuk nek rene neh tak aturke ya. Wah, sone bengi iki son buange wah mengerikan. Jas tenan. Krungu ngantek tekan anu ndaleman. Ha iya. Iya. Yo. Yo. Iki yo nganggo pamitan Mas Gareng karo Mbak Ganden ya. Nggih, Pak. Tempat kula ngapunten ya, Mbak. Sami-sami Nggih, bae. sami-sami, Kabeh Mas. namung untuk menghibur, Pak. Nggih, wong. Enten keladuke saestu nyuwun pangapunten. Pokoknya cintaku hanya kamu, cinta untuk desa Sekaran tercinta iki. Tepuk tangan untuk Sekaran tercinta iki. Sangat Ya. luar biasa. Ya. Cinta lahir batin pokoknya. Yuk. Moga.
ibuke nyuwun pangapura. Ayo saiki peksi menyerus gegono Sawandara. Heeh, Sawandara terus.